Sumriyangkaning pedoting kutha Ponorogo. Ayo. Jumanggrene puncang sawadya. Arsa jumagrene pungkang geger. Para aksara kang porang sari kang para widodara widodari panjenengane bukti saking pedes kaisa mandiman. Mandak pripun saking kang pate. Koko perkoso. Ordas kang perdas bapak kali pandi kang sisane grendong pasane. Ya kadene kang pate puncak kang. Pate bukan dari Bagus Prabu Klono Sewandolo. Ora kang nyanyakata praja kang para mantri kang sami nandhang gandrung kabirangun. Wastanipun kang dari Bagus Prabu Klono Sewandolo. Dari akhirnya dari medal saking kang patine bukan Koko Perkoso. Wedal kang sasana pamirasan turuji kang Pagelaran Agung. Ratanipun saking kang saking kang Koko Perkoso kang Budi Bolaksana. Kang diwasanipun kang Patih Bujanggo anem kang sinebut Patih Bujangganong. Ora siji kang mulan daraken Patemboyo kang dari tindak kang Raja Kediri. Usmani Ayu kang jeduluk Dewi Sangga Langit.
Adisno dawuh Prabu. Ger dina iki kowe tak utus. Tak budal ning Adipati Kediri ya, Ger. Tak sembanggaken kanjeng mutawane pangestu Prabu. Tak sembanggaken Kang Prabu niku Kang Purga kang budal ya, Ger. Hoyong niku to banterangen ya, Ger. Dewi saka langit kusmane ayu ya, Ger. Tak sembanggaken Kang Kabupaten Kang Prabu. Kalau semantan putra Kang Adipati Kediri terus mane ayu Dewi saka langit Kang boleh niku to banterangen ya, Prabu. Ya, Ger. Tak pangastu pun para budale pun Kang budal, Ger. Budal. Hei. Ayo neh, meneh wis gak neh lho. Ayo. Wow. Ayo.
Iki cilik-cilik wis pinter golek duit. Wah. Adalah wah loh Rene nyapa balik gini cepetan gini sampean lapo Kate melok. ade melok Iya. joget Heeh. kaya adike Iya. lah lapo balik maneh Kaget aku. oh kaget Iki lho balik iku lho. apa balike Mecut duwe. ya kudune iku mecut terus sampean metu Oh, nek wis dipecut. dipecut ping 3 sampeane metu Oh, aku langsung metu. ayo mas pukul satu dua tiga ayo metu ala rekin rini ya oprek solikin sama niki ya apa sih ya apa sih maksudmu iku ya apa Nang mbok ngono apa? dipecut ping 3 sampean metu Lah aku kate metu lah apa mbok celuk. lah apa metu rono Lho, metu nang ndi? metune iku nang kene jogete nang kene lha apa sampean metu rono iku Oh, dipecut ping 3 metu nang kene langsung joget. langsung joget wah leren ngandani rek ayo mas satu dua tiga ayo Astagfirullahaladzim kok goblok ngono sih kok goblok jogetmu iku sing apik kaya adike mau lho Kon iku repot. lho sampean tak ngono apa sih Dipecut ping 3. ping 3 Langsung joget. Aku wis joget lah apa mbok pecut. ping 3-ne bener jogetmu iku salah lah apa joget ngono iku Joget ya apa? delon heru rene kan ayo cepet gini ayo contohnya joget delok niki lho dicontohi joget wong kok mas pukul hop lapo Kongon sapa mandek? sampe nanti lapo Kate joget, tukang kendane mandek. oh langsung joget Iya. wis iso Hah? wis iso Ngono. mau iso Gak. lah kok ngendek barang Nek iso aku mang. iso ya Iya. ayo mas pukul
Apa. Lapo mau idoni ku, lapo. Dikongkon nguruki ya. Ngene to. Gak serantan aku. Terus Cek iboni cangkeme. kon nek dikongkon nguruki langsung juruki, langsung joget to. Ojo ngisin-ngisin aku nang kene kon. Lah lapo ngisin-ngisin no? Diselopin. Syuting. Mari ki mlebu nang selutup iku. Alah YouTube. Yo. Iku selutup. YouTube. Yo. Apa? Apa iku, Mang? YouTube. Celup. You Yo. tup Tup. YouTube. Yo selup. Asing abi. Mas, pukul. Tepuk tangan. Coba tepuk tangannya mana dong? Iya. Ayo, saldo. Coba tepuk tangannya mana dong? 1, 2, 3, 4. Balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayo. Coba tepuk tangan. Alah ya Allah, Rene. Ini sing temen tak kene. Alah. Gini. Gini. Nah. Kon dikai apa? Duit. Lah apa moring-moring? Wong sing tiba aku sing dikai duit iki. Oh, sing tiba sampean? Iya, sing dikai duit iki. Oh, dadi sampean iri. Pengen disawer pisan. Sopo? Sampean. Nggih. Kok iso dadakno? Gini. Kon dikai apa? Duit. Oh, dikai duit. Dikai duit piro? 5.000. 50.000. 50.000. Lek dikai duit ngomong apa le? Makasih. Pinter. Iku jenenge wong pinter. Lek kayak dikai duit ngomong makasih. Lek gak dikai? Pelit. Siapa sing ngurui kon? Bapak. Endi bapakmu?
Iki yo ajak iki yo. Kurang ajar iki. Iki arek sik cilik, Pak. Arek sik cilik. Lah apa mbok uruki kurang ajar iku mau? Uri apa? Lak tak takoni. Gini. Rungokno. Pean dikeki apa? Duwe. Anak sapa? Anak sapa? Hei! Endi mboke iki? Wah. Alah. Kok iso anake bijarno cul iku lho. Dumelek gawe enak ada. Rungokno iki lek ngomong. Kon dikeki apa? Duwe. Lek dikeki dhuwit ngomong apa? Makasih. Makasih. Lek gak dikeki? Pelit. Loh, Ngomong apa Mang? lek dikeki makasih. Lek gak dikeki pelit. Betul. Loh. Kok iso iku gak oleh, Pak. Gak oleh cilik-cilik ngomong ngono iku. Nek dikai dhuwit terima kasih, nek gak dikai dhuwit pelit. Sopo sing ngono iki? Bapak ngono. Bapak. Ya wis kene dhuwite. Loh. Kok iso iku lho ngerebut dadakno. Hei! Iku watu lho ya. Kewereng e. Wush. Alah. Kon iso nyambut gawe maneh? Sok. Temenan. Mon. Gak wedi. Kak. Iso kayang. Sok. Ayo kayang, kini duit isik. Ayo Mas, pukul. Ayo. Sing akeh. Ayo. Balik, kayang. Madhep rono. Lah. Ayo. Coba tepuk tangannya mana dong? Langsung. Balik. Lagi. Balik. Lagi. Coba tepuk tangan. Lapo mbok ndek? Lapo? Oh, gak oleh akeh-akeh. Dindek. Mok pikir lapo kok iki mok ndek? Mok pikir lak diceluk lak ya? Iki mau lapo? Erna. Ayo ganti. Pukul. Ayo. Kayak. Coba tepuk tangannya mana dong? Coba tepuk tangannya mana dong? Awas.
Kon kena apa? Ngeluh. Oh ngeluh. Mari diapakno. Diutal-utal. Apa? Celuk sapa? Lho. Gini, lapo? Piro kon piro? Akeh. Oh pake. Sampean piro? Piro iku? 2000. Lah jalukmu ya apa? Celuk. Hei! Wis, kon gak usah ganong, mlebu. Hei! Lah apa mbok kon mlebu? Iki coy sing entuk duwe. Lah sampean? Aku entuk 2000 iki lho. Oh kepingin oleh akeh. Ijol. Enggak, arek cilik lo ngerti lah iki duit gede. Lek aku kek ana sing rada gedhe titik po. Kok iso lho. Iso nyambut gawe maneh. Sok. Temenan. Man. Gak wedi apa-apa nih. Dijeluk. Oh. Lapo maneh? Gak melok. Hei! Kok iso gondok iku lho lapo? Hehe. Kok demok-demok iku lho? Gak oleh. Wis tuwek demok-demok dadakno. Halah, kon gak gelem ya gak wani. Sampeyan lapo? Kayak duit 50 kok nyium gak gelem aku. Oh, iki mau dikai duit 50. Kok nyium, gak gelem. Terus Aku kok iso dadakno? Ha iki lho, ciuman ganti ta? Tak ganteni ta? Lho beke ganteni. Lah lapo sih? Wong aku sik bujang kok. Kok suwe sih kon iku? Langsung. Ya aku ngenteni kon iki. Alah. Ayo. Ayo Mas, pukul. Ayo, apa? Aku.
Ayo. Ayo tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Isok jengking tok. Lah apa kok iki sing salah? Oh. Ah Mas Boy. Apa. Ah. Lapo maneh? Wah tak tempeling cangkemmu kon. Lah lapo mbok tempeling? Lah aku bapake ra iku dikeselit. Raine sampean? Dikeselit. Jan kon kurang ajar kon. Kurang ajar kon iku. Lapo raine mbok kei selit iku? Lah saiki lek gak gelem munggah Mas, aku yo kangelen jupuke. Walah, sikilmu iku angkaten, arek iki gak kangelan. Oh, sikil diangkat. Iya, Ra iku mbok keselit. diangkat sing apik. Ayo, pukul. Lapo maneh sih? Sikilmu diapakno? Lah mangkane lek wis diangkat iku langsung sawatno arek iku. Lapo? Lho lek meledos. Sing apik ae ta lek gak iso gak usah. Sing apik. Iki. Apa guyu gak oleh? Wong guyu gak oleh lapo? Terus Rini ya lo. Nang kene lho lek ngomong. Aku gak mecut. Rini. Lah, ayo jajal ngomong apa iku mau? Enggak wis. Ngomong apa? Enggak aku isin. Gini. Ngomong apa? Enggak. Ojo golek aku ngamuk. Enggak. Enggak. Ngomong. Ngomong, ndak ngomong. Ndak ngomong. Ndak ngomong. Ya wis. Kok. Ayo, salto, pukul.
Tepuk tangannya mana dulu biar semangat yuk sore hari ini. Persembahan atraksi akrobatis Sembur Api. Wow. Satu. Nah. Coba tepuk tangannya mana dong? Awas. Awas. Ayo. Ayo. Hop. Lapo. Dadakku kobong. Cocote sampean Kobong. lah kok iso kobong? Yo, tak pangan. Ayo apa? Alah. Dadakku mbeluk rek. Lah sampean lapo cerongoan? Wong ya disiapno panganan, geni ae mbok pangan. Ayo, yuk. Bekal. Coba tepuk tangannya mana dong? Ayo. Coba tepuk tangannya mana dong? Kasih semburan naga. Coba tepuk tangannya mana dong?